rokur ini sing gue lupa. Warna Connection. Ini ya kakak mas aja dua-duan bayang kayak wong elik. Coba kendangnya dikriwil, kendangnya dikriwil. Kangono Amelia Joster lanakan sing gue Hongkong. Sejati orang bakal bisa lali demenan sing bengi sampai dikawin wong seje. Kanggo Nok Nur Aini sing gue Dubai yang punya merah-merah. Kanggo ning cantik Bapak Haji Anom, cinta para teman Bapak Haji Anom, jare urang bakal sih Bapak Haji Anom. Sing awit SMP cuma demenan baik sampai nurut ning wong tua di kawinan tangga. Yang punya merah jawab dulu, yang punya merah Kang Iyo singa blonyong maning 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 Kangge Bapak Haji Anom Bos Hendra. Bos Hendra Bapak Haji Anom yang punya merah. Bos Hendra maning Bos Hendra. Bapak Haji Anom sing duwe merah. Bapak Haji Anom sing duwe merah. Nok Amelia Joser panakan sing duwe Hongkong. Bapak Haji Anom. Mama ini singgah Dubai. Kanggo Nok Uwi dakri wolu-wolu. Kanggo Nok cantik sing nang ngarepan. Toba Nok cantik. Bakar menyan wadai bos om. Duwe demenan durung kelakon. Desa Waru sebang kasmaran ningong ayu kakang kedana sing bener kakang mas bisa bermaning ya Haji Anom yang punya merah. Bos Hendra, Bos Hendra Haji Anom sing duwe merah. Ayo Bos Hendra, Bapak Haji Anom sing duwe merah. Bos Hendra maning, Bapak Haji Anom sing duwe merah. Bos Hendra, Bos Hendra maning terus terus, Bos Hendra maning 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 maning. Tarik, ayos ayos, sing de blonyon, ayo sing de blonyon, sing de blonyon. Ini kan bos apa kayaknya? Sing de apa? Bemenan sing bengin, sampai dikawin wong seje. Kawin tangga hai ne omat topa kangge Kang Eris singa naning Singapur. Ayo.
Dage siapa sing duwe Dubai? Mama Eli karo Papa Heri tersayang. Sing duwe Taiwan Papa sing Heri. Sing duwe Taiwan. Anak bontot neng bontot neng bontot neng bontot. Minang kadang adine Anwar sing paling ayu. Neng cantik. Neng cantik. Neng bontot neng bontot. Menan burung kelakon desa waru seberang kasmaran ningong ayu kakang kedahanan Bapak Haji Anom sing duwe suka maju Bapak Haji Anom sing duwe suka maju Bos Hendra ayo Bos Hendra kakek menek Bapak Haji Anom sing duwe suka maju Bapak Jano Bakar menyan wadai baskom duwe jemenan durung kelaku desa legok seberang legede cinta kakuk kakek-kakek iris dengan di Singapur Mak cantik cinta sejak ini cari orang bakal ini demen sing bengin sampai dikewin wong sing cantik buat Teng Amelia Josper yang punya belakangan sing gue Hongkong Bapak Haji Anom sing gue suka maju. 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 Kangge Kang Haji Eris sing gue Singapura karo Kang Haji Fatma sing gue Brunei. Sawaru seberang kasmaran ningung ayu kakang kedahana aja bohong neng cantik neng cantik neng cantik neng cantik sing de blonyo Bos Hendra Bapak Haji Anom sing de suka ayo, maju Bapak Haji Anom sing de suka maju Bapak Haji Anom bakar menyan wadai baskom duwe demenan durung kelakon desa legok seberang legede cinta kagok ana sing duwe cinta sejati cari ora bakal lali menan sing bengin sampe dikawin wong seje kangge Bapak Haji Anom sing gue suka maju Bos Hendra maning Bapak Haji Anom Bos Hendra kangge Mbak Aminah sing duwe Taiwan
Haji Anom sing dhewe suka maju. Haji Bapak, Bapak Bos Hendra. Bapak Haji Anom. Kanggo Mama Haji Cia, Mama Haji Tarli. Kangge sing dhewe merah. Kanggo Mama Heri bareng Bapak Heri. Sing dhewe merah. Blonyon, blok blonyon. Sing dhewe blonyon. Sing duwe merah serombongan bakar minyak wadai baskom duwe demenan durung kelakon desa waru seberang kasmaran ningung ayu kakang edangan sing bener kanang ade bener Mas Ayu Gandasari Topan Sekure berlangit selemayang bumi Iwal si jising dapetkan bulanan aku Temenan tak Temenan sayang Temenan kakak Orang bohongan ngayu Kakang Prabu Walang Sungsang Iya Nyimas Ayu Gandapura Bakar banyak wadai bosku sejati cari orang bakal lali demenan sing bengi sampai dikawin wong seje kange sing duwe merah Bapak Haji Anom Kalau Bos Hendra, Bos Hendra mangga Bos Hendra. Bapak Haji Anom, sing duwe nomor telu. Bapak Haji Anom. Cinta para teman, cari orang bakal sinar. Sing awit SMP, cuma demanan bae. Sampai nurut ning wong aja kayak konon nih Mas Ayu Gandapura Warna Production Bos Hendra saya Kangge Kang Iris Kang Bama malam serombongan Ayo Bos Hendra Bos Hendra Bos Hendra Bos Hendra Mangga maning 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 Bakar menyat wadai temenan durung kelakon desa waru seberang kasmaran ning mama haji anom kula kedana Bos Hendra ayo cantik bagian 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 rata terpan ayo Gandapura Bos Hendra Bos Hendra Bakar menyan wadai baskom Dua demenan turun kelakon Desa legok seberang legede Cinta kagok anak sidi Jaman seman Nonton bareng ini cahaya muda balik bareng wong loro wong bisa
tetap sesini sinar bumi. Mama Yusuf, Mama Yusuf. Wong lanang lara ati nek lara ati ku wong lanang lara ati nek kita dua utang ning Nur Aini ku sida beli cinta beli dilat demen.